Yang terbaru kasus korupsi Bupati Langkat Sumatera Utara. Ya Allah, koyo aneh nggak ono bosene kasus korupsi nanggone negarane awake dhewe iki Indonesia iki, karena hukuman iki nggak terlalu berat. Coba di penjara masih 7 tahun 10 tahun, tapi kan nang jero kan mangan turu ngising tok, nggak ada efek jerahnya ngono lho. Dan lagi kalau nanti suatu saat tersangka korupsi mau bebas, suatu saat tidak ambek elit politik yang berkuasa, dia akan kembali diangkat, isok diangkat dari anggota pemerintahan. Kan wis akeh contone, wis golekno dhewe beritane. Dari tangkap tangan, operasi tangkap tangan KPK ke Bupati Langkat iki mau ditemukan uang tunai dan valuta asing senilai 1,22 M. Ya Allah, 122 M itu lek duit 2000-an ngono paling omaku kebuk wae ya Allah. Dan 55 kilo logam platinum, Masya Allah. Jadi kasus OTT Bupati iki ku kasusnya itu merupakan gratifikasi yang ditotal itu senilai 3,5 M. Jual beli jabatan kepala sekolah dan camat, ambek pemotongan anggaran pengadaan seragam SD untuk keperluan pendidikan anak-anak. Lah wong kanggo seragam SD ne arek cilik-cilik nanti korup iku, ya Allah ya Rob. Terus untuk apa jenenge gratifikasi jabatan mau ya, makane ta ojo keblinger ambek donya. Lah lek sekirane awakmu wis duwe jabatan iku ya wis iku ae dilakoni sampai awakmu mati wis ngono. Ojo sok-sokan arep munggah jabatan tapi ni nyogok. Ya wis ngene iki dadine. Dan aku mambengi ya kebetulan ngobrol-ngobrol ambek langganku. Nah, Indonesia iki koyo aneh iki ya gak iso mari korupsi iki. Kita iki gembar-gembor ana koruptor, ana pejabat korup ditangkep, operasi tangkap tangan korupsi, seneng keprok-keprok. Tapi di sisi lain sing nang nisor-nisor iki wingi ana ndok numplek, sing ditulung iku ndoke, duduk supire sing kecepit kabin. Ya Allah, lah iku penjaraan iku kan termasuk koruptor, korupsi. Mari ngono kerja-kerja titip apa jenenge, biyen zamanku biyen iki ceklok. Iku kan ya wis korupsi waktu. Mari ngono terus apa? Contoh kecil lainnya. Wis akeh ngono lho. Makanya sampai kapanpun ya budaya korupsi di negara kita ya nggak akan pernah entek selagi hukuman iki gak koyo Cina apa ndi Korea Utara. Pokok nalek hukumane koyo Cina ambek korut, isok mari negara iki kok korupsi wis makmur rakyate, wis bener-bener julukan negara kaya iku wis berlaku. Lah selama ini kan julukane tok negara kaya tapi wong-wongane kere, wong ngemis nang ndi akeh. Papua yang notabene nggone emas-masan. Ya ngono iku kondisine, ya Allah, kadang ki miris. Ya wis. Terima kasih sudah menyimak berita yang nggak penting ini. Sekali lagi, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.